Mbak Apri, Mbak Mimin endi wong? Sampun lumamping sih. Mangundang adik jenengan Mbak Elisa Urtaros Alaso iki klangenane Yai Jakarta. Ya, oke. Oke. Ayo, Lek. Mbak Elisa diaturin naik ke Oke. Ya Ndek Elisa. Kalian Mbak Safia. Ndek Ayo Safia. Mbak Elisa didampingi. Mbak Safia. Adik Langsung, Safia oke. digendong aja ya. Oke. Digendong aja ya, jalannya susah. Ya, digendong sama Kak Apri apa Pak Demimin? Pak Demimin aja ya. Ya. Yang laki yang kuat. Kakek Mimin. Kakek. Sama Kakung ya. Ya, digendong sama Akung. Nah, kuan biasane ngusungi wedi ya Pak niku. Iya, digendong sama Opung ya. Luar biasa. Dik Safia, agak maju sini saya. Menawi piyayi Jabodetabek mesti sampun pirsa kualitas seorang Safia. Mila kangge semangat anak yang kurang namun mempunyai kelebihan yang luar biasa. Tepuk tangan untuk Safia para lenggah. Luar biasa. Ada yang mau diaturkan untuk Romo Eko, Dik Safia? Nggih, sugeng dalu Rama. Matur sembah nuwun, kula sampun ditimbali, kula nderek gladi nggih. Ya, di situ ada Ibu PLT Bupati Ponorogo, ugi disapa, Dik Safia. Nggih, hormat saya Ibu. Oh ya Allah, menik-menik. Ya, mau menghaturkan lagu apa? Safia menyiapkan tembang nopo? Jineman Mendes, Mbak. Jineman Mendes. Oh, Jineman apik Mendes. banget. Ya. Alusan. Karyane sinten genduk Safia Mendes niku? Karya ciptaannya sinten? Jineman Ibu Hajah Sri Supatmi Supatmi. Suwargi saking Isi Surakarta. Nah, dari Solo. Nggih, nggih. Nah, nek Mbak Mimin ya gawe jineman, ayo Bupati Mendes. Lah Mbak Mimin Gundes. Ayo. Jineman Gondes. Kok Gundes? Suka aku suka. Nggih. Ya, monggo, Nduk. Ayo Dik Safia. Gandes luwes yen sinawang sak selai ai akar ya sang same sripat sripit tinjake marati ayo tulus sing ati janji ora belenjani Nino. Luar biasa. Ayo Dik Safia. Dasar lencer kuning nemu kiring pindho pindho masih nang kewasin nganti luas jiwate yen ngaliri ranguwati mecotake sapa wae Sing bener kaya Safia, pindho masi nangkling ora kok pindho masi. Ayo. Pindho masi. Ayo. ayu ayu ning nutya
Sing kewek, Nduk. Kudu bisa bedake becik lan ala modern waspada dolali mring bebaya Prayo awas Kis, enek kempulan khusus ya, ayo suara to Kis, ayo Mendes kenis Kenes nenis Kenas Kenis kempul ngon ayo Pacaane Sung. Regel nguji batin Duh indah bergas Sinangling kapribaden Ibayen jumbuh lahir tepuk tangan untuk Genduk Luar Safia. biasa, Dek Wah. Safia. Iki angel lho Mbak Elisa tembang iki Mbak Elisa. Susah. Susah, ayo iramane yo angel, ketukane angel parandene bocah semono kaya Dipelajari sungguh-sungguh. Ya, luar biasa. Bisa lancar. Niki sakit bebunga saking sinten? Ada yang mengapresiasi Ibu Ingal ngajeng paling Matur ketika sembah Genduk Safia ditapa ya nak. Ibu terima kasih. Ibu terima kasih mugi tansah pinaringan sehat panjang yuswa. Amin. Allahumma Amin. Kowe kelas pira ta nak wong ayu kelas pinten? kelas 2 SMP. Kelas 2 SMP. Ya ampun. Safia Mimin. cita-citanya mau jadi apa? Cita-cita saya menjadi sinden profesional bisa berkeliling dunia membawa misi. Wih, Amin, luar biasa. amin. Mulia banget ya. Ini Dek Safia dan itu Mbak Rafia. Kok aku kok apa kene teking menungso to, Pri. Ayo. Lho kowe kudune ya nyanyi Jineman Mendes ki dienggo nyondro awakmu dhewe. Lah iya. Dasar lencir kuning nemu kijing. Nemu Giring. Nemu giring, nemu kijing. Lah pawakanmu kok kijing? Bakale kok ki ya bakale rono, sok bakale kabeh rono. Rono iki nang ndi? Ini sebenarnya kan duwe sangune. Oh. Persiapan- Sangune apa Mbak Mimin? Kula. Nggih. Nek kula nek cekra pun ndek kanca wong jero. Weh, Sik, Pak. elok men, golek saya suki menak ndek kanca wong jero. Telpone ki duwe. Telpone ngendi? Loro, papat, loro, papat, telu, papat. Apa Piye kuwi? kuwi? Subuh, luhur, asar, maghrib, isya. Wah. Salat berarti Mbak Mimin. Salat. Nate jamaah Mbak Mimin. Alhamdulillah. Kula takon tenan iki, sampean melu sop lanang apa wedok? Jujur. Kula anu ten pilar nika. Yo nek nggon sop kakung. Oh, kagok. Nang dhuwur sekat nika lho, Pak. Nggih. Mumpung Genduk Safia sik neng kono, Nggih. neng rawi-rawiri sekali lagi sing langgam, Nduk. Langgam Langgam Nggih. Dek, Dek Safia. Langgam niki enten pamundhut podang kuning ana sambung wanci dalu ana. Podang kuning aja. Ya, Nggih. sesuai usia. Nggih. Saderengipun saya punya sedikit pesan. Oh Apa iya. tuh? Kanggo sapa Apa pun tuh? sak kok pintere kaya ngono ya. Apri kita ajar sepro-sepro ora nyandak-nyandak iki masalah karo Sapia. Lah kok gurune wis nyelekutis kok ngono kok lar pinter piye. Kan hari kowe biasane lambe sak tumakane sak merang iki langsung cesdel. Ayo. Lah kan iki gen Alpa. Gen Alpa. Jadi apa jenenge nangkape cepet soalnya Cepet. saiki media ya wis anu ya Iya, kayak iya. kita. Nek kaya kita tuh gen Milenial. milenial, di atasnya kita gen Z. Heeh. Di terus kowe ya gen Gen. Gento. Iya. Iya Mbak Genggek. Ngenyek nyuk nyuk nyewek. Kok ngarani pokok sewaton. Kuwi melu arep pesen apa kuwi Genduk Arep pesen. Safia? Ayo pesan apa Dek Safia ayo. Khususnya ini bagi yang penyandang disabilitas mungkin di luar sana, pesan saya tetap semangat,
percaya diri dan percaya bahwa produk Tuhan itu mboten enten sing gagal. Produk Lho, Tuhan menika mboten Rama gagal. Eka. Oh, gendong Pak De. Oh. Pak De. Gendong Pak De. Nah. Aku mung ngeterke tok. Iki saka Bu PLT Ponorogo Ponorogo. Tulis Darista. Luar biasa sembah nuwun Ibu. Sukses selalu sehat. Iki ora tak korupsi lho. Aku muridé Mas Saya Kuntadi rata. Wah, ampun ngoten dosa kula. Yen sewu berdiam iki kecantol. Oh, berarti kowe ra oleh, Lek. Yen Alam tidak Eh, berkah ya Allah. Bisa. Rama Eka. Sembah nuwun Rama Eka. Nggih. Lho, siram Pak Yusuf ini. Salah telek. Niki kanca kula Mas Gus Samsudin, pengacara kondang Bekasi. Nggih. Wah, iya. Riyen bareng Nuwun, kali kula. Gus. Beliau jualan bakso, saya ngasong, tapi sekarang menjadi lawyer yang sangat hebat. Sembah nuwun Bapak. Pak Yoyo, Nggih. niku enten Sembah ponakan nuwun kula. Bapak pengacara. Nggih, wau enten ponakan kula Dik Danis kali ibuke mangkin ketimbalan minggah mergi wau badhe napa niku nyukake wayang dhek teng wingking nangis. Kepingin salaman kali dateng panjenengan. Wah, nggih siap sedika dawuh nggih nggih. Teng mriki nggih tasih lenggah Bapak Tugio Wiratmojo. Wih, nggih nggih Bapak. Ingkang nyepot kula niki. Pak Tugio pundi? Oh, lha wis ganti. Nggih, matur nuwun. Nggih, matur nuwun ngoten kemawon. Mangke Dik Danis kali Ibu. Mbok sak menika kemawon Menika nggih. mboten napa-napa, Rama. Ayo, Monggo, Dik Danis. mangke selak ngantuk mangke nggih. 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 Monggo Adik. Wonten Ibu Tugio, nggih enten niku Mbok Indun. Nah, Mbok Indun ngertos mboten? Nggih, Nggih. yang main Nggih, Bu Eli Purwaningsih. Nggih, monggo minggah. Indun. Ayo Dik mriki Dik. Nika tiga Sri Kandi yang sangat luar biasa, duitnya ora entek-entek tapi sing lanang kurus kabeh. Sembah nuwun Bapak paring berkahipun. Izin sembah nuwun. Itu Gio monggo. Pepeling. Tak lagu pepeling oke mengke dipun Pepelinge aturaken. mangkin riyen iki. Niki ayo Dik Danis. Ayo monggo Dek Dek Danis nggih Pak Eko. Nggih, monggo mriki Mas Danis. Wah, aduh, ngasta biola mboten. Nggih. Sadenten. Nggih. Kula sing bagian mak lari nah ora apa-apa wis. Mbak Elisa. Mbak Elisa WA ning Kamboja aku kon nyusul niku Mas. Niku saestu. Rama jenengan pun sare napa dereng dongake kula ngeten nggih. Lah tibake mbok mriki tibake ning Kamboja. Lah Kamboja aku ya wedi. Niki saestu. Pak Sugi niki Sekda Ponorogo paling ganteng dhewe niki. Kalih garwane wonten Bapak Yudo nggih, matur nuwun. Wis monggo anu Dik Danis, Bu Tugio, Bu Eli, monggo. Mari Ibu. Ya. Nggih. Ya, Si monggo. Napa disepoti riyen Pak E? nggih, Mataram. Monggo mentara nggih. Oh, dikasih untuk Mbak Safia. Luar biasa. Sini salim sama Pak Dalamnya. Terima kasih Bu. Iya, ya Allah. Boleh, boleh. Iya. Foto. Iya Ibu, terima kasih. Kita foto dulu. Bertiga. Ngapunten nggih niki iklan riyen. Mas Rikuncoro nggih nyuwun ngapunten kalih Pak Urip. Di atas saja Ibu. Iki monggo. MC dadakan biasanya MC-ne Pak Jarot ning ndi Pak Jarot? Kalau Pak Gandewa. Bayarannya piro iki aku? Sini adik di tengah sama Safia. Kita foto Bu dulu. Bu Dwi, Sini, sini. Monggo Ibu. Bu Dwi. Jenengan nyukani dono paweweh kali Mas Cahyo pun tadi. Gangsal ewu Mas
Cahya pun tadi saking adik kula mangkin. Wah inggih matur nuwun, nuwun sangan mugi barokah nggih. Tapi mangkin disukaken Bu Kesi nggih. Oh, aduh, mati aku. Ora iso melu nusul ning Kamboja iki malian. Guyon Mas. Nggih. Nggih, tepuk tangan. Nggih. Dek Dani jadi mau salim sama Pak Dalang. Salim sama Salim sama Pak Pak Dalang. Nggih, mriki Mas Dani. Lewat sini. Iya. Ya hati-hati ya lewat itu Amit Mbah gitu ya. Masya Allah. Lewat sini. Nggih. Sambil Mbak, siapa? Masih ada lagi? Ini Mbak Sophia. Terima kasih. Nggih, mriki, Pak. Saya ingat Mriki anak salim. seperti ini. Nggih, Ya, dadi bocah. jadi saya hebat, ingat bahwa generasi yang handal. Saya nggih. pun punya anak seperti luar biasa. beliau ini. Foto foto. Sekarang umurnya sudah 17 tahun. Foto. Beliau umur berapa? Umurnya berapa? Umur 14 tahun. 14 tahun. Alhamdulillah, ini buat semangat buat saya secara pribadi. Karena memang anak saya dari bayi sampai sekarang masih mondar-mandir ke RSCM. Jadi kekurangan fisik bukan jadi kendala buat kita untuk sukses, tapi yang jadi masih PR buat saya pribadi adalah saya menuntut negara. Kenapa yang dibangun cuma SD, SMP, SMA, SLB nggak ada? Tolong ini buat aparat. Anak saya butuh sekolah. Tapi sampai saat ini di Cijengkol pun tidak ada SLB. Beliau sudah alhamdulillah punya keterbatasan tapi punya prestasi. Tapi saya dapat semangat dari adik ini, semoga nanti anak saya pun bisa bisa dapat sesuai cita-citanya. Mohon doanya buat bapak-bapak semuanya. Mohon maaf saya harus mengekspresikan ini karena saya sangat terharu melihat beliau ini. Terima kasih. Monggo. Nggih, mugi-mugi putrane Bapak menika nampi usada saking Gusti dadi putra ingkang sae. Ngaten nggih. Sing penting aja kaya Lek Min. Lah pripun ta, Pak? Lha wong nak di WA diblokir kok. Asem tenan. Mosok di WA diblokir. Niki mboten guyon Pak Tegiyo. Jadi 3 tahun yang lalu niku pas Mas Sri Kuncoro niku ngasta teng mriki, kula WA Mbak Min niki, lha aku iki sapa? Nak di Perjaya setuju mboten? Iki malah aku kon dagel. Sampe nonton aku nonton. Mas nggih monggo dipun lanjut Wik Mimin nggih. Nggih. Kula nggih. Kalau ngapura sih, Lek, iki kok, Lek. Oh nggih, foto riyen monggo-monggo, mumpung mriki. Foto dulu, foto dulu. Nggih, mumpung niki bapake kali ibuke komplit. Ibuke rene, ayo. Lho kok Indonesia tekan kono. Nggih. Nggih. Oh alah, bapak, ibu, dan anak gitu ceritanya. Ya, sambung gitu loh, sambung. Oh alah. Ayo, mbak tua, naik, mbak tua. Lek, nun sewu. Teng mriki jenengan tenang mawon. Menawi saged beksa monggo minggah panggung. Tapi sing penting beksa nggih, saged beksa nggih. Jadi karena kita juga saya ini ketua Tayub Jabodetabek. Kula didadekno ketua Pepadi nggih sing tanggung jawab Mas Sri Kuncoro niku. Sing badhe beksa monggo. Sing penting beksa. Nun. Angsal, tapi beksa nggih senes goyang lain-laine. Dadi ben penak nggih. Ketukane, gonge, kendange ben padha nak engko jogete dadi sing kaya liyane ya ora apik karena niki klasik nggih. Dadi ingkang badhe beksa monggo panjenengan minggah. Tapi aja mbeksa tok wong sindenke ya nyambut gawe. Maho. Sembah nuwun Rama Eka, alah. Madoske dalan, Rom. Ngono kok diblokir, wajan. Pateni lho kowe mriki lho. Lek min. Ora. Lek min dadi nak jaman kula riyen niku nek enten beksa sindene ana sing ilang ya akeh. Ngeten nggih. Sindene Nggih.
Niki kula tak tenggene Pak Ya, Mas Yoyo mungkin sukake Bu Kesi nggih. Oh, siap. Nggih. Sembah nuwun Romo Eko. Sembah nuwun. Tepuk tangan untuk Mbak Romo Riki Malang. Eko. Sini Dik Safia. Pak De, gendong Pak De. Ini kan masih nyanyi lagi. Oh iya ya, iya agak mundur dikit, mundur. Iya. Ya. Masih nyanyi lagi nanti. Nggih. Oh nggih, sembah nuwun mugi tambah barokah. Nggih, nggih. Iya, Dik. Ya, mangga mriku. Mbak Elisa, iki tolong dicaos nih Mbak Sepuh. Oh nggih, siap. Saya nggak ada ambil sedikit pun nggih. Terus salah. Kakakku tercinta. Lakon Menika. Ngapunten Saya Romo, sudah ngapunten nggih. Izin Romo Eko. Terima kasih adikku. Iya. Adik, iya adik. Engkang ngendika adik kok kados brambang-brambang ngoten to. Nggih. Ora kok, aku asline lek gelem jujur ngono ki upama iki dadi kenyataane atiku malah plong ngono lho. Lah kok malah plong lho Bu Kesi jenengan Lho. wong garwanipun lho. Kepiye surgane seorang wanita itu apabila bisa membahagiakan suaminya lahir batin? Nggih. Sik Bu Kesi, kok sik. Nyapo? Kowe tenan apa ora? Mergo tak sawang kok kene ning ndur rambut iki enek keluke lho, mendeng lho. Kuwi kae mino dadi lho kuwi. Loh nyuwun sewu Pak Dalang. Pripun? Napa tembung kula niku mboten krasa to? Jenengan mboten saged ngrasake to. Nggih. Ketulusan hati seorang wanita, seorang Kesi itu ikhlas di madu. Ndak apa-apa. Terus sangganku kuwi enteng ngono lho Dek Elisa. Kok enteng kados pundi to kakakku tercinta? Yo ngene, yen dalang kondang kuwi kan mesti yo pakaryane akeh. Nggih. Sok kesel kudu njaluk dipijeti, sok kapan-kapan ngono ya pengen dimasake. Nggih. Ya aku yo nyinden awan bengi kaya ngene iki. Belum Ya jadi wis, guru juga dosen. Belum jadi dosen di kampus isi. Jadi- lek mung bojone siji ki rugi tak kira. Jadi saya bisa bagi tugas ngaten nggih. Oh, bisa bagi tugas. Oh nggih. Kula sik tugas napa, Bu? Oh, sampean. Nggih. Sampean ya sing gandeng sik enom terus ya bojo anyar. Kowe cah loro lek omong aneh tak pelinteng kok kene lho, tenan. Lho, karepmu lek kaya ngono to? Ora guyon, ora guyon, ora guyon. Ora guyon. Enek komane, ora guyon ngono lho maksudku. Amin. Kok amin. Nggih. Ayo mriko Mbak, ayo urung jenar urung nembang kok yo ayo Nggih. nggih. Cek ngaten Dek Safia kok. Ayo ya. ngancani Dik Safia. Di Safia urung nembang kurang siji. Ya, sesuk tak pijeti yo ya. Yo golek-golek. Ayo. Senengane kok mijeti nggone kancane. Lah kono yo gelem e kok. Eling ra ning kok sing ngeroki sapa? Pancen lagi dadi lakon. Berarti wis ngerti kabeh no pri njaba jerone. Ngerti no. Panas ling gula mentah sapa? Len nukoke maem sapa? Tahun piro kuwi? Ah. Tahun piro ki tahun? Pri wis enek Safia barang kaya kowe malah dadi ora ayo. Ayo, Kata-katane Mutiara Sekon Dek Safia mau lho, bahwa tidak ada produk Tuhan yang gagal. Berarti semuanya pasti punya manfaat sesuai dengan porsinya masing-masing. Ya. luar biasa. Tur sampean lek ora preso Mbak Mimin, Mbak Apri, Mbak Elisa, Genduk Safia telah mendapatkan juara satu talenta gadis Indonesia. Eh, 2 minggu yang lalu ya nak. Iya. Ya nak. Podang kuning mau nggak sih Dani pilihannya? Podang kuning ya. J. Yo. Esok awan ning omah wis ora kerasan. Keluyuran nang goleki sing tak sayang. Mumpung mobreng di perangkat ku goleki.
Matur sembah nuwun. Terima kasih Biasa Gendut Safia. Safia, ya. semangat terus belajarnya. Oke, terima kasih Mbak Elisa. Ayo Pak De. Ya Pak De, semangat Pak De. Ya. Wah, dadi Gojek malah. Iki janjane sinden kok manol berarti. Kaweane usung-usung kan mau. Alah nyandra. Malah dadi bancel no. Apa wi? Banci online. Ini berarti kita berdua tidak boleh dipisahkan. Iya. Wong kulite ki anu kok nduk kulite lek men ki pancen nyerimpeti kok. Kok kulit. Bersisik kok mereka. Nggih. Samene kok gentos Mbak Elisa, ayo sira nembang ayo. Oke, tadi ada permintaan dari Boyolali, Pak Ndari menika minta ali-ali duet Elisa dan Bu Kesi sudah Wah, ngirim 500.000. Duet Maut. Lajeng dari Bu Lasih tadi ada apa lali janjine engkang pundi? Duete sinten? Kalih Bu Kesi, kakak aku tercinta. Ketoke alam pancen nyatukan nih ya. Menika saking Pak Ndari Boyolali Bu ada. Nggih, mangke goro-goro. Nanti goro-goro, Sani nggih. sing rada seger wae tunggalin apa, Mbak? Bu Lasih tadi meminta apa? Lali janjine. Oke, niku mawon riyen. Nggih. Oke. Nggih, kula diaturake. Malik pelop. Matur nuwun Mbak Lisa wis ditepung kalih Pak Eko Oh, Bilowo. kula niku namung mengirimkan nomor saja. Memang beliau yang pecinta wayang dan beliau Pak Eko, Romo Eko itu selalu menyimak di mana untuk warga Ponorogo yang selalu suka menggelar wayang, Romo Eko itu selalu menyimak via streaming, terus nanti kirim-kirim salam gitu. Wah, Lah iya. Sih. Yai longgar penggali ya lo mo. Ngono kok diblokir ya. Apri. Soy-soy. Obongen aku wae. Kok obongen aku menungso nganggo salah lali ino luput kok jenenge wong jenenge. Nek pangapunten jenenge wong ayu niku dikula nek digodho wong sing mulang sarak niku lho ternyata Rama Eko nyuwun duka kula yo monggo filter nggo bentengi awak kula to Rama. Apa saja oke debt kolektor. Ketoke ya. Apri. Ya, monggo diaturake Mbak Elisa, coba kaya apa? Lali janjine. Yuk, dadas. Madangkara. Iya. Kisah.
rock itu. Lah. Lah piye ta? Getarannya itu. Lah kan dijumbunge karo kendangane. Ayo. Yo banter sepite lho, sepite. Sepit kok sepit. Sepitnya lebih cepat lagi buat di Apri. Iya. Sapa? Kamu dong. Sing akon sapa? Aku. Padha baune kok kongkon. Lah aku lho wis tua Pri, jenenge wanita premenopause ki ya beda to. Pramampus. Dalam kali kamu. Jencene kowe ndek Udah siap belum? Apa kuwi? Masuk dina minggu sing tak kowe ngajak dengan teman-temanmu Jalan-jalan dengan sepatu rodaku. nganti ning ser sangen aku kene aku nunggu kowe Izin Romo, biasanya Romo tuh sukanya tuh yang apa? Klasik gitu loh, corone tayub nanti lagi kita memberikan band kompelit yo. Komplit kayak komplit. Kompelit, ono sing seneng, dangdut opla yo disuguhin. Komplit tambah dipisah. Ya matur sembah nuwun. Ya ampun. Pokoknya orang logat tambah kebak rezekine sinten mawon. Kebak kebak. Ya. Komplit. Ibunya cantiknya hampir sama kayak aku ya sebenarnya. Terus kayak lomo piye ini kayak cantik. Kowe iki ayu nek nggon petengan kok lek. Mate lho Pri. Bantai terus. Dosa. Kok dosa wae iki piye to? Aku lho kepotokane mbok Rumah saku kok kowe iki kok moloekat ae kok. Dosa. Saelek menungso duwe keluwian. Keluwianku ora tok critake sapa. Keluwian lho gur nggon usus gedawan. Katek metu. Adik nggak boleh rewel ya, di Bekasi nggak boleh nakal ya. Rapareng nakal. Jambakan. Kok jek bocah kok dijambak. Kayak wong gerang. Janjane kowe ning Sukesi dan juga Mbak Elisa ali-ali diatur kinggen goro-goro. Wis genah mesra tenan minggu. Ayo. Mbak Mimin, Mbak Apri saged istirahat rumiyin. Sik yo ya. Dipun lajengaken nggih. Mbak Apri saged teng mriki, saged teng saron monggo nderek kemawon. Betul. Itin atu. Nggih.
Mugi-mugi kesaenanipun Bapak Eko Bilowo saged dadi kaca brenggala sedaya para warga masyarakat. Amin.